Seorang makan jenangin kok wes jan. Lah kayak toh. Sitok ngalor, sitok ngulon, sitok ngidul. Wes to golek omah dhewe. Lah nerak ya to. Syah, gepeng sih. Lang medon woi. Lang medon woi. Lang ya buat kulon. Bantol bola tak nguculi engko bola. Ki bantol ora lakmu? Kok ada yang ngabot kon anu? Yo diuculi no. Angin sas bola angin sas. Ayo Jang. Tak kira kencang ngono wetan no. Culi no siku bilang kok tak. Oke diuculi bola. Wis ngono ae. Sesuk neh bola. Ya kamu kok nyantol kabeh iki pantol kabeh.